warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bi husni hadhihi niyah li ibtigha'il ulumi nafi'ah wa ibtigha'i mardatillahi ta'ala wa rahmatihi fid dunya wal akhirah. Biwasilati wa barakati ta'alumina hadza tafsirul Qur'an ya Allah waqdi hawaijana wastajib dunga ana ya Allah. Ahwasul khusus limu alif hadzal kitab nafa'ana Allahu bihi wa bi ngulumihi fid dharaini amin ya rabbal alamin. Bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Khususan li ruhi almarhum Simbah Haji Mu'alif lahu. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Falamma ra'a qamisahu qudda min duburin qala innahu min kaidikunna inna kaidakunna azim. Falamma ra'a mongko tatkalane ningali sapa garwane Zulaikha qamisahu ing gamise Yusuf kuda khale disuwek min duburin saking arah mburi. Kala mongko ngendika sapa garwane Zulaikha innahu sak temene utawi tuduhanmu Zulaikha. Nah iki innahu dhamire niki. Innahu sak temene utawi tuduhanmu Zulaikha. Ini nek ngaji tafsir balekke dhamire tetep kleru. Nggon huwi le balekke tetep kleru. Mula innahu sak temene utawi tuduhanmu Zulaikha iku min kaidikuna setengah sangking rekayasamu. Rekayasane kowe wong wedok-wedok. Masalahe kuna antuna kuna. Kowe wong wedok-wedok. Kok Qur'ane dadi wong wedok-wedok. Sekarang pancen wis nyifati nek wong wedok-wedok iki kokean drama. Wedok-wedok iki kokean ngreka. Mula ora min kaidiki. Sira wedok siji ora ngono, min kaidiki ora ngono ning min kaidikuna.
Kowe wong wedok-wedok antuna kuna kok. Inna kaidakuna sak temene utawi rekayasamu wong wedok-wedok iku ngazimun. Dadi gedhe li anna lahuna krana sak temene iku keduwe wong wedok-wedok min hadzal babi saking ikilah bab. Rupane minal khaili saking pengreka iku ma barang layakunu kang ora ana apa ma ora ana iku lirijali keduwe wong lanang-lanang wali anna kaidahuna lan krana sak temene utawi rekayasane wong wedok-wedok fi hadzal babi ing dalam ikilah bab iku yurisu ki le maca gayane kaya ning pondok biyen ae. Iki gayane iki gaya ming maca biasa cepet kae lho. Dadi diwacake ngene iki kowe waton jenengan nanteng wae ngono kuwi wis wah engko do turu dhewe-dhewe. Dilir-ilir. Ya kaya dilir-ilir. Mula wali anai kaidahuna lan krana sak temene utawi rekayasane wong wedok-wedok fi hadzal babi ing dalem ikilah bab iku yurisu maresake nglabeti apa rekayasa minal ari saking ari mahiya barang layurisu kang ora bakal nglabeti ora marisi hu ing ma apa kaiduri jali rekayasane pira-pira wong lanang. Mula nalika Ngazis garwane Zulaikha weruh gamise Yusuf disuwek saka arah mburi oleh bukti karo duwe seksi buktine suwek saka mburi seksine bayi rong sasi somong kuwi makane garwane Zulaikha ngendikane rekayasamu Zulaikha rekayasamu wong wedok-wedok kuwi ternyata mengkur dramamu mengkur cerita fiktifmu cerita bohong min kaidikunas kuwi mengkur gawe-gawemu kowe iki pancen pinter gawe-gawe kere ya mbangane misuh mbok ya denggokke ndono ya aman malah ya aja main-main kowe iki kuwi iki rekayasane kuwi perkara gedhe mula ngazimun kuwi perkara gedhe sebab bab iki bab kejadian iki kowe ngarang cerita lemune Yusuf arep ngerudo pesa kowe kuwi jan pengreka daya karangan cerita sing neng kono ora dilakoni karo Yusuf tenan Yusuf ya ora nglakoni ngono kuwi tenan ning kowe memberitakan kowe nggawe cerita bohong Yusuf resik untung aku ki rong nibani hukuman nek nibani hukuman tak yo padha karo nibani hukuman nang gone wong sing apik berarti aku dolim aku nganiaya maaf tenan pi maaf tenan Zulaikha ya terus ngono kuwi kok ya karo tempuh nyekeli sikile kae ya tempuh nyekeli pokoke njaluk ngapura kula sing salah nek jenengan lara ati karena kula sing salah kula sing elek kula sing khianat pokoke kula dicerai gelem ayo cetok gelem model kaya kowe rondo
Wah, lha akeh sing nampani. Urung randha weda dinceng wah. Lah ya ta Yulaikha iku randha kowe. Nyatane asline Yusuf ya seneng sih kok. Apa meneh wong ngaji iki. Wes mesti angger ngaji do nggo kresek gedhi-gedhi kae ngene. Ayo mbuh. Tonggo kresek gedhi-gedhi kae ana sing nggo roti bolu. Bolu mprit. Alasane le muni nggo tombo asam urat, asam lambung. Pokoknya aku njaluk ngapura ya. Ning pengrekadayamu dramamu nenggon bab iki marisi utawa nglabeti ya nenggon masalah tentang Ruda Peksa, nenggon masalah viral pemberitaan tentang lemuni Yusuf arep ngeruda pari peksa kowe kuwi jan iso marisi saka apa istilahnya ya saka kepalsuan karo marisi wong itu akan punya image nek wong wedok ki elek, nek wong wedok ki tukang gawe-gawe. Iki marai nglabeti ngono kuwi dadi wong umum bakal mbiji nek wong wedok ki ternyata tukang gawe-gawe gara-gara ulahmu wong wedok liya melu do kena iki. Kamangka kowe sing do ngaji esuk iki wong apik-apik tenan suwe. Gek ming melu kena pulute. Wong kowe demenake anteng-anteng nek omong kowe tertib ora ngawur. Yo nek domong tertib lho iki. Ngantek saking tertibe ngaji we omong terus kok. Saking tertibe. Lah jenenge wong tertib sih kok. Bubar ngaji dikarohke iki ya bener je jawabane iki. Bubar ngaji dikarohke iki bener le jawabke ora kowe nek ngaji kok omong terus iki ngopo sih? Lah ya nek le ketemu nang kono. Ya nek mulih ngene iki ya ora ketemu ya ora awor. Le iso omong ya ning kono. Ah piye rak ya wong nek mulih ya wis ra iso omong ngono sih. Mulai ya tak pikir bener aku ya. Ya wis bener kowe terusno wae aku ya ngono. Lah bener sih. Wong le ketemu kancane ya nang kene. Nah, wis bubar kok wis ketemu ra awor. Terus ke. Kayak kamangka ya ming materine iki ming karangan cerita. Kuwi iki ya ming rekayasane meneh. Sementara apa sing mbok critakno ngono kuwi belum tentu dilakoni karo wong lanang-lanang. Nyatane Yusuf ora nglakoni dan juga insyaallah wong lanang-lanang ki ora seremeh kuwi. Insyaallah ora serimi kuwi kok ya. Layuri suhu kaidari jali, kaiduri jali ngono kuwi ora bakal nek wong lanang-lanang kok ngrekayasa cerita, ngarang cerita sing iso gawe wong wedok dadi duwe image elek utawa duwe biji lan duwe ngen-ngen elek ora wong lanang-lanang ora kok ngomong. Ya walaupun ana siji loro ning insyaallah oke-oke ora. Wong lanang-lanang iki wegah ngomongke tentang pokal gedabikane wong wedok-wedoke wegah. Wis ketungkul pasang boto wis mumet ndase ta. Maksude ketungkul mluru golek duit nggo cukup uripe wis judeg wis ra kober omong. Rolasan kae jak omong kowe gemang trimo merem.
Tenan trimo merem tak merem dilit aja diganggu aku ngantuk jeng ngono. Gek wektune iki ming dilit lho. Iya wong lanang-lanang ki malah ngono kuwi je ora kober terus engko kokean ngomong gawe cerita sing materi ceritane menjatuhkan harga dirine wong wedok jarang ora kober wong lanang-lanang ngreka daya ngreka cerita gawe karangan omongan sing model iso menjatuhkan nama baike wong wedok ya ora seneng wong wedok ini trimo wong lanang-lanang trimo meneng. Memang seperti itu apa meneh wong lanang-lanang ngerti agama. Wong lanang-lanang ngerti agama, ngerti aturane Allah maksude terus taat karo aturane Allah. Wis ngerti marang aturane Allah, taat marang aturane Allah. Ngerti tur taat mesti apik. Wong pancen istilahnya melindungi wong wedok niku. Ngafu nisa aku ngono kae hadise kowe ngreksa ngapura jaga wong wedok-wedokmu utawa wong wedok-wedok maka wong wedok-wedokmu bahkan kareksa kejaga kemaafkan genti ana hadise ngeten nika. Dadi wong lanang ki mending ora tau ngelek-elek karo ora tau njedulke. Ora tau ngomongke sifat eleke bojo wadone ning jaba-jaba kono ora tau. Ora kok malah mitnah niki kan ora nyata jenenge mitnah nek umume mesti ditutupi dilindungi. Wong lagi dihampiri kancane umbah-umbah wae. Kowe lah kok umbah-umbah dhewe. Bojomu nang penu. Bojomu nanti kok kowe umbah-umbah dhewe. Wah ya mesakake wong iki agi gregesi kalau. Padahal iki ora gregesi ning ditutup. Bojoku agi gregesi. Lah ngopo kok gregesi? Kena kena upah sula. Kok upah sula. Apa kae jenenge? Gragasan kae apa kae? Kena gragasan kula. Kok upas to gragasan? Kena gragasan kula kalau wong gregesi mesakake mula tak kumbani. Kena gragasan masalah. Sing kancane sing ngelokke iki ya wangun. Ayo ulane kuwi sing gragas berarti ngono. Domongi kena gragasan malane muni ulane sing gragas. Sudah cetok. Iki akeh tenan wong lanang do melindungi kahanane wong wedok dalam suasana sing memang wagu. Iki sing lanang wong mbah-mbah. Kadang sing lanang neng warung kae tuku lombok brambang. Yes, lombok brambang dicampur 5.000 lho. Lah yo karang ra tau blonjo dikok. Ini mengwaton bantah ra oleh karepmu ra karepmu. Digetak karo bakule. Ha terus nek lombok brambang 5.000 iki lomboke separo apa piye? Lho kok lombok separo piye jede? Ha saiki iki wong lombok wis 100 kok 5.000. Lah piro? Ya paling ora iki 7.000 apa 10.000 ya wis manut. Mula ora blonjo dhewe bojone nang ndi?
anu kok blonjo dhewe. Oh, kamu ngeterke anak nang gone mbahne wong anake ngedrel kon ngeterke gone mbahne. Gek kene iki selak mangkat glidik mesakake iki tak goreng ndok nggo sarapan. Wong mbok wedok ngeterke anak nang gone mbahne. Dadi kabeh men mlaku, kabeh men cukup. Padahal sing wedok ki nang omah ndelok TV tak omongi. Ning ditutup muni ngeterke anak nang gone mbahne dadi kaprajane sing wedok terjaga dengan baik. Iki wong lanang top ki ngono. Iki iso ngarang cerita ki kula nglakoni ngono ki kerep kok yo. Iki mula dadi ana materi kok yo. Kok sapa? Kula iki kerep ngono kuwi ket biyen kuwi. Dadi yo tandang dhewe engko nek ditakoni mrajake sing wedok men ketok apik ngono. Jajal sing wedok ngono kuwi. Ora yo kok gedabikan golek rongsok. Bojone nandi? Wah nek ngrasake bojoku, aku sak anakku wis modar ket biyen. Lanang ra. Wah, wis dlah-dlah rae. Wis lanang ra cetha. Wis mulai ngelak-elak sing lanang. Gumun je aku yo enak. Andek nek ndak esuk menyang ngaji. Walah. Kabeh kesangkut iki akhire. Ndak esuk menyang ngaji lho. Embuh le mulang iki piye lah. Remo sing mulang barang katuh. Kandhane nek ngaji tak kon ra ning kono. Pokoke remuk. Wis malah. Iki wong wedok dadi nek nutup eleke sing lanang ra iso, ning nek wong lanang akeh sing selalu nutup eleke wong wedok. Walaupun ora kabeh. Ha iki wis mecucu-mecucu arep bantah iki. Wong arep bantah. Ora kabeh. Nek sing iki insyaallah yo ora ngono kuwi. Karena nek iki delalae karo kakunge wis diberesi, wis dicukupi, wis dimulyake, nyatane gelo delok-delok ketok kok mulyane iki. Lah iki wis nyatane ya resik-resik, merusuh-merusuh. Merusuh lah, lengane tuwa. Iki saking resik-resik merusuh-merusuh karena lanangnya apik-apik, gek dhewe yo apik-apik. Iki deloken tuwa kowe ketok enom to iki. Padahal asline tuwa. Mula muring-muringe Ngazis, muring-muringe garwane Zulaikha iki memang nuwuhke satu pitutur luhur bahwa memang kerep banget wong wedok-wedok iki sok njedulke rekayasa sing kuwi jenenge rekayasa iki ora nyata, rekayasa iki ora nyata. Dadi drama sing ora nyata, sing kadang kala njedule kuwi iki saka keegoisane wong wedok. Kadang kala njedule saka keegoisan karena dhek pengin di posisi apik karo di posisi bener. Dadi men kesane dhek iki selalu apik lan bener ngantek berani ngorbanke liyane.
Dan kadang kala saat seperti itu dikai pitutur ora nampa. Nek dikandani ngayal ora nampa kae kadang kala. Wong angel sih malah balik ya kabeh wong kan ora kaya pahammu. Kabeh wong kan ora kaya pengertianmu ngono kuwi. Lah tene nek kaya kowe malah ngono kuwi didek pitutur iki. Waduh, lah terus piye iki? Lah iki jedule aturan ngene iki saka Quran je. Lah iya, ane nek kabeh kaya sing tak omongke kuwi nah ya apik kabeh. Berarti kowe milih sing elek. Nek dikeki pitutur ngene kok muni kabeh ora ngono, nek ngantek ngono kabeh berarti kabeh apik. Berarti kowe milih sing elek iki ceritane. Ya ora ngono, menggok meneh. Angel tenan iki wis do ngrasake. Iki asline do ngrasake. Ya angel pokoke angel. Esuk iki ana lho sing teko ndene uteke gempung iki ana. Esuk iki gempung ngrasake angel ora elok-elok. Dadi ora gelem nglenggono, ora gelem medun, ora gelem merendah ning tetep gaya dengan statement maupun dengan paham salah. Sebenarnya salah, sebenarnya kleru ngono. Ning tetep kenceng. Ora gelem ya aku kleru tenan berarti pokoke diapura. Tak benakne men saya engko saya apik, tak benakne men saya engko saya dewasa, tak benakne men saya engko itu saya dadi bojo sing apik, saya dadi kawulane Allah sing taat, sing bener lek ibadah. Ngono ya angel, omong ngono ki angel banget. Kadang ngepok. Ya kok ngene iki bojomu iki. Oke eleke ora sempurna. Nek ra trimo ya golek wong liya kono. Angel pol. Lah kok terus ngepok nek ra trimo golek wong liya kono ya saking ndi. Ning nek nang nggon Facebook kae anggere ana wong wedok kok ngantek mentok omong ngono kuwi. Asline kae iki wis ana sing jagani kok ya. Nang nggon omonge Facebook lho. Mula wani nantang lah ana sing jagani padahal upamane ana sing jagani tenan, wah wong karo Allah itu jenenge godan, jenenge ujian. Kenyataane ora ana sing iso ngungkuli pasanganmu kuwi ora ana. Sing iso ngungkuli apike, sing iso ngungkuli paham tanggung jawabe ora ana. Wong liya ki mung godan jenenge kowe. Kuwi ki godan. Lafate mung godan kok jenengan kentir melu godane kuwi hancur karena ora ana pasangan utawa wong lanang terbaik kecuali sing disatukan Allah nggo kowe. Iki kan cetha disatukan nggo Allah, disatukan karo Gusti Allah nggo awakmu dan itu sing paling apik. Liyane godan dudu saka Allah dadi ora mungkin apik. Engko nek dipraktekke ra iso mesti tetep sing apik iki ya pasangan kita. Wis tetep kuwi mbok praktekno nek ora mesti getun geduwung. Lah ngayal kok. Ngayale pol. Ya nek ngantek Allah menyatukan itu ki kuwi sing terbaik wong kuwi ki pilihane Allah. Ngantek Allah ngekeki takdir kowe iso ijabro iki, ngekeki takdir kowe iso dadi bojone iki, kuwi iki sing paling apik. Ha kok men kena godran. Men kapusan kowe engko kok ya. Napa, Jak? Ngono. Rak yo nek dikeki pitutur ngono iki
balekne ning ngene awakmu. Aja nggo maca liyane. Dikake pitutur malah nggo maca sing mitutur. Kesel aku nek ngene iki. Angel tenan. Kuwi iki gudan. Kamu kok kadang gudan jedul ngono ki ming sak apa jenenge? Sak samak nek cara bahasane niku ming sak samak. Nah samak ki yo ming sak bleger. Liyane ora iso mumpuni, liyane ora iso memenuhi ming menang sak bleger. Mungkin nek sing wedok kena gudan yo ming blegere we gedhe dhuwur bagus. Ming samake ngono kuwi gedhe dhuwur bagus lemu. Iki ora dong sih. Aming menang gedhe dhuwur bagus kok terus kegut. Ya sing omah ki nyengungus kae. Buaning nyengungus kae jentel sing omah ki. Lali karo apike ngomah. Wong ngomah ki ditembungi nyumbang Pak Jikuk sak kae. Wah. Ora kok anu kok jikuk sak kok. Maksudnya jikuk sing ning sak kok jikuk sak. Jikuk sing ning sak kae. Wah, tenan sing wedok iki ngrogo sake. Wah. Temumpuk kae. Terus takon, "Lah pira Pak?" "Ya sak karepmu, pira butuhe?" Wah, jan gagah kae. 300 yo Pak karo tak nggone tuku pupur. Jikuk. Wangun tenan. Iki sing omah nyenguso kae. Ha kok ngeboti gedhe dhuwur. Mbasan ngejak jajan karo sing gedhe dhuwur ki rampung mangan bayari yo yang. Kulming menang gedhe bedodok. Bayari we ra iso kamoko ming mie ayam sarmintul. Kowe ra kuat bayari. Alah. Pisan pindho beres, pisan pindho terus-terus ya kobol-kobol. Jenengan lagi tersadar, oh ya tetep menyang manu tetep top karo menang sing nyengungus ternyata. Wadyake. Mula pengreka dayane wong wedoki kadang ming semu palsu ora nyata, tapi nek wong lanang insyaallah ora kokean gawe drama, tapi lebih cenderung neng mraktekke tanggung jawabnya secara nyata. Dan itu tolong hargai, tolong diregani. Insya Allah ku hidayah ya Allah medun, rahmati Allah medun. Nek cara ayat Quran kae wajangala bainakum mawaddatan warahmah. Allah ngedukke kebahagiaan, Allah mayungi rahmat karena kamu ledo berkeluarga netepi aturan-aturane Gusti Allah. Cetha niki. Niki sik terus sesuk. Muga-muga do dirindani Allah, do dirahmati Gusti Allah, paringi nugraha urip sing ayem tentrem, urip sing selalu mlaku ana ing dalem aturan syariate Allah, dadi celengan ngamal saleh, iso ngeterke kamulyan kita sedaya kubur tekan akhirate. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.